Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rame-rame bebarengan rame-rame madhep ayune kok ngene ya Darmadi yo. Mbak Darmadi pokoke awan iki ayu tenan. Iki dhisik tetak 3 sasi ra mari-mari. Lah kok iso tetak ngasih 3 sasi lho. Lah karo mboke kae gereh ae. Mboke bakul gereh kok. Oh lah iya. Nomor 3 dan nomor 4. Lupat. Sutarno karo Budi Rahmajati. Sutarno karo Budi Rahmajati. Nama loro jinem. Turi-turi putih ditandur ing kebon agung. Jaipong siap. Kuwi Masmu nih yo. Ndek Mas Jaipong. Jaipong dut. Sih. Nah. Coba jogete lanang genti. Kembang-kembang melati. Ayo. Sijine dadak diunjukne barangnya enek apa nek? Ya biasa jenenge wong ra normal. Meleset iki mesti ngono kuwi. Wow. Ayo kok gede sih, Say? Berikutnya utama karo corong. Utama corong. Wayah wengi utan wis ra suwe. Rada rene. Rene. Ya. Suwung jroning uripku yen Hop. Mundur ae karepe dhewe iki ngomong. Ku mundurmu iki kurang cepet. Kok nyalahne kancane senengane. Genah kowe iki. Ngarep, pokoke maju mundur kowe kudu iso. Latihan ndek sore ke nggo apa? Latihan apik bareng pentas kok. Bosok ngono ki. Wayah wengi utan ngriwis wis suwe. Ayu kang kumetes mati-mati. Hop! Hop. Kowe nek ganggu muter-muter ngono ki piye? Rene Tarno Budi coba ayo. Kancane lak iso nglak ra iso dhewe. Ayo kowe mburi dhewe. Wayah wengi. Cara mburi dhewe. Wis ra wis. Aku kang tumetes. Nurut mangke. Teko ninggalake aku. Hop. Hop. Sing telu iso bareng kok. Iso apa ora kowe iki? Dhewe coba. Awas ora iso. Repe ke piye? Lewat Tembang kangen aku titip tresno.
Lah iki mubeng endi? Ora ketok mubenge blas ora ketok. Deloken kancane. Lewat tembang kangen aku lho ngono kuwi. Loro, telu. Hop. Dhewe nang ra iso mbapuk kowe ngono. Ra iso ora tak bayar kowe ngono. Lewat tembang kangen aku isih sayang. Dah mubeng. Yes ben. Kowe menyadari pokoke ya wis corong iki ndek kekurangan. Wong sekolah ya ning Kali Bening kono wae kok ya. SLB ning ra nek jurusane iki. Gurune mung sitok tok dhisik Joko Pecok kuwi. Yo, ana. Darmadi, Tomo. Yo. Suwe ra ketemu pisan gawe kelo. Jamu godhong. Dingkluk mendek. Le, corongi mingkem ora? Mingkem mau mangap. Mangkap. Cah cilik ra ngapusi. Suwe-suwe. Suarane ra iso keras kaya bening apa ta iki? Suwe-suwe. Hartono. Budi. Tarno. Tomo. Darmadi. Cor Darmadi. Corong. Ki ra obah dhewe piye? Dan awake kulino kaya. Oh ya. Corong. Ngerasa gagas. Corong. Rong. Awakmu obah wae. Corong. Nek gak muni dhewe orang ae. Suwe-suwe. Maju. Mundur. Maju. Maju. Sing maju iki ora iki. Maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen. Tengen. Kiwa tengen.
Darmadi urusi corong. Ya. Lak padu. Ayo, padu nular kowe iki. Ha, iki lho. Suwe ra ketemu pisan kawe kelem. Suwe ora jamu kodhong dayung wis suwe ra ketemu pisan ning atiku. Corongnya kok panasan kono. Madep kanan, gerak. Suwe. Maju. Mundur. Maju. Lho, saka samping mung ketok untune corong tok ngene iki. Sitok. Hartono gentak gentung jleng ngono. Jiro lu. Budi. Dhuwur-dhuwuran cah lanang kok. Ojo kok banter. Saya iki gulu menjenge dawa ngene iki. Anake Harni iki de. Yo, Jiro lu. Utama Darmadi keri dhewe corong yaga musuh corong ora. Walah. Weh, mlebu obet raten ngono. Lah, golek ana. Duwe ora, golek ana. Amedon. Sium sik. Ambung sik. Lah. Karo jange ambung sik. Amedon. Ngambung dodik kae lho urung dibojo. Bayan edan kae. Ayo cepat. Maju. Maju. Hop. Suwe ra ketemu pisan gawe gentung ya gentung Jamu kodhong aku ya iya amma bila tangan dijeneng ya rasik kuwi aku ya amma mlumpuk rono cepet gawe komposisi loro telu corong mburi dhewe. Ya. Piye? Pawon
kepengin rah carang. Lah. Ah. Joget empawon ngono. Dapurane kaya ngono penggemare akeh ra jamak. Ayo, Nduk. Nggih. Cara mboyak joget karepe ra karepe ning kono. Lho, kengko nggo cethik geni ya tak. Hah? Iya. Lah kaya kayu. Lagine apa? Lagine manut. Oh, iya, sing lagi kondang. Oh, nggih. Taman Juruk Nggih. garap KMB Gedruk. Corong darine. Mengko nek disuguhke pawon lho. Ngapa? Kepe ngono piye? Nanti tak untukku keringetan lho. Hah? Untukku nganti keringetan. Untuk keringetan ya. Gebras ta untune. Monggo para kadang Taman Juruk.
corong iki. Kaya wong kaya arep wong. Boleh baby body John. Latihan ki digatekke ngono lho. Ana ya Ndek ya. Seneng-seneng enek wates iki wis awan. Kula sakadang sedap malam nyuwun pamit. Mas Dwi matur nuwun. Ojek njaluk sitok kasih nduk. Oh alah. Apa? Ninggal katresnan sak lembar mawon Mas Dwi. Yo. Yo. Loro, ra iso. Ra iso. Yo. Iki terane wong nyawer blas to iki. Larang-larang kok siji. Ayo nyawer ya entuk. Monggo. Di seprapat. KEB ninggal. Bayan tak duke lho. Iya ku corong bagai nyanyi. Iya nek wis latihan kok. Terakhir, yo ninggal katresnan. Latihan ning Palma. Nangis sakjroning atiku. Ana jogete. Nalika siramu ninggalku. Apa sliramu ra krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Nduk, Nggih. Desti kok nyanyi. Oh lah iki. Lihat lah. Kab- Ayo. Ya. Yuk. Kabeh gerake manut iki ya. Ya. Ki engko angger mangap tak tapuk kaya cara ngono. Ketok ya Iki piye to rombongane. pemimpin caico kaya ngono kuwi jan. Ayo wani bales ora nek karo iki kan wani. Ora ketok jare wani. Iki manut aku deh. Manut kowe ya. Dikira banci ora iki njok. Kowe iki wedok ngono ya ora nek wong doyan karo dapurmu kuwi nek. Doyan men kae. Tak suwun rina lan wengi. Esek-esek, empuk jerunduk. Esek-esek, esek-esek. Kerek, kerek. Jerunduk. Bisa kumpul kaya kakak sing nyanyi. Ayo kowe terus. Aku terus. Tahun nana windanan aduh yang puji tresno menang kembesane mongkat tanggapan sliramu Nduk, Des. Mesake corong. piye Corong ngene iso iki sing gak kontrol. apa ya? Ah, ya. Ya ora apa-apa ngetes lato-latone kok ya ngene iki ya ketinggian tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu ke bawah ngono lho. Dadi Aku kira-kira bayangke esuk ben iki yen tuwek. piye? Mlakumu kurang ngene. Ya ora to. Yuk, Ganti diramuke. posisi. Ya rampuke. Mateni wong malah Mas. Lah aku ki ya manut sing nuthuk mburi kae kok ya. Swara lanang. Ya, Tang. Ojo lali pawalengku. Ayo nganti saelengku. Iki malah Ampun sik sing nabuh kae. Aku ki ya nuruki cah camburi kae kok ya. Nguruki. Lah iya. Nuruki. Wis kok, wis. Wis koyo banci wis. Matur nuwun. Wis.
Astagfirullah. Wis, nduk wis. Ngono kuwi ora patut dicontoh. Alah. Alah. Apik bancine nganggo ngene-ngene kok. Ki mung dobolen we. Nek cangkik iki. Ngene ndek ya Mas Dwi nyuwun pamit. Kadang-kadang KMB matur sembah nuwun mugi-mugi laris manis. Amin. Cimomomo. Yuk cecer loro-loro. Mantene tentara lho. Cimomomo. Nene nenonono. Ayo. Cinononono. Yo baris. Maju drame banter yo. Berhenti gerak, hadap kiri gerak, hormat kepada manten gerak, manten harap hormat genti gerak. Mantan ini gak gelem lah tentara tenan kok. Tegap gerak. Berhitung mulai Hartono. Kurang banter lanange. Berhitung mulai. Pitu piye? 6. Lah dia mau rokoke karo akuane entuk 7 kok. Capek kok. Nene yo.